saweran. Waalaikumsalam warahmatullahi. Iki rada mending ya Pak ya. Ya tepuk tangan nih. Ayo Pak kalian temu pelorot lu Pak pitu ki Pak. Jangan lupa like, comment, and subscribe di channel ini. Selamat menonton. Tenang jos naran panas koyo ngene iki yo nan yo pakmu. Iya ayo pakmu. Iya pakmu ya suaramu sing ngono iki kok jajal to pakmu. Ya ki wis salam-salam sing pakmu. Sampeyan napa aku ya pakmu sing salam. Iya ya pakmu sih ya. Sampeyan ning kene kono Pak. Sampai lagi kono lah wis linggah ae kita urusane wae Pak wis medhun linggah kae mbek deloki toput-toput kae ya Pak linggah sing apik ya Pak linggah sing apik ya lagi piye to Pak ayo makmu ki sing aku ya sayang pol mbek kowe to Mak pokoknya dia sayang pol kenapa Pak iki piye to Pak ya aku tak salam linggah saya Pak ya. Yuk jawab kabeh ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki piye to Pak? Wah wing ngono ya Pak kongkong likong wing ngono Pak. Yo ya. Yo. Di Pak di ayo. Ya. Oh iya Pak ya. Iya aku diwasi dan ayu aja nih kok ini bener-bener kok ini ya. Iya ora kalah mbek Karang Taruna nih kae iki lho. Iya aku pol ayu pol ya. Lha kok ngono to Pak? Ayo piye to Pak kowe Pak? Aja ngono to Pak, lho aku arep dijolke kae iki piye aku kurang seksi piye, bodiku wis sapure. Lho ayo suwang arep kaya ngene iki. Ambek kae yo ora ana apa-apane to Pak iki. Kowe iki piye to Pak? Ayo tak salam neh ya pokoke sing jawab salamku tak duweke utang-utange dong lunas pokoke rezekine kathah ya sing buanter ya jawabane ya ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo Pak ya aku tak lagi gawe Pak sedang mati masih sing bas-bas iki wong bagus-bagus dene ayo Pak. Yo Pak ya. Aduh ya jangan to Pak ya kubengi Pak ya. Saya tak lagi Pak ya. Kubengi ya. Wis ngono to Pak arek ngerjani aku to Pak. Sing apik arek ngerjani aku ya Pak yo kowe. Wis aku tak lagi HP duduk manis ning kene wis sampean kono kae. Ya kono lah kono. Ya. Wis kono Pak kowe sing salam ae Pak ya saya mbek matur suwun kono mbek Bapak Rahmat ya. Katong, ya katong Pak katong. Ya Pak ya. Ya jajal ya Pak kowe Pak jajal Pak. Ya jajal salam.
padha wae Pak iki wong akeh sampeyan iki wong ana sirahe kabeh ya kaya kok ana jawabane. Iya, meneh pisan Pak wis pokoke nak dongak-dongake sing jawabi salame bojoku sing bagus dhewe, putih nak ning petengan. Iya pokoke rezekine kathah limpah-limpah so tuku dadah tuku omah. Amin ya rabbal alamin. Ya. Iya, ya Pak, beleni Pak, cepet Pak. Iya. Pokoknya nak orang sing jawabi yo Pak, orang jawabi pokoknya sampean maring langsung. Iya, langsung mlebu ning Pak Rahmat ngono Pak, njaluk rokok. Iya Pak ya. Wong ini pawon Pak adang. Ayo wong ini pawon adang ki mau ke. Rofiatun Pak, Rofiatun. Iya. Ala cek ayu aku ya Pak, wis ngerayu senengane opak iki ya. Cek ayu aku pelo Pak, Pak iki yo wis ngubengi ra tak wae lho Pak wen, ampune ayu ana ya. Iya. Iya, yo berarti jaluk saweran. Lah iki rada mending ya Pak ya. Ya tepuk tangane. Ayo Pak kalian plorot lho Pak pitu ki Pak. Ya isine lho Pak ngono ki wis apa to Pak udah diplorot-plorot ki lho Pak. Iki jenengan ngono kok Pak. Sing morot waeku sing isin aku lho Pak. Kuwi ngono kuwi waeku Pak. Ayo Pak. Iya yo Pak. Iki aja ngono to Pak. Iki matur sembah nuwun sih Pak. Kalih Bapak Rahmat ki matur sembah nuwun. Nggih matur suwun nggih Pak Rama sampun ngundang kula sak rencang-rencang niki nggih. Pokoke tak dongak-dongake Pak Rahmat pokoke rezekine kathah, limpah-limpah, iso tuku dadah tuku omah lunga Mekah Madinah. Amin ya rabbal alamin nggih Pak nggih. Iya. Iya, iki lho tukang sone darang ki bagus-bagus iki arang ki ya matur sembah nuwun Janata Audio Sound System. Terima kasih iki kerjasamane jos pokoke teman-teman YouTuber kae darang. Kae ana sing mantanku areng Pak kae YouTuber kae Pak. Iki lho Bejo Racing kae mantanku kae Pak kae. Mau aku bang ngesun sithik mau apa entuk ya Pak ya. Iya ya Pak ya. Mas mantan darah ki masih bagus teman Muhammad Abdullah ki Pak ki. Wah, bagus sih pol pokoke awake ngambung Mas mantan iki. Ayo Pak. Yuk kita goyang lagi yuk Pak, yuk langsung aja Pak. Gantian kancane. Ayo Mas posisi tarik masih.